kaget. Semono uga aku kaget. Ora dadi ngopo. Nanging aku kowe marteni. Sopo satenane iki? Lah, aku Subroto. Putra pengayoman ana ing Purwocarita. Ini Mira, aku. Kira dene luput, kira duweni salah. Ora usah ndedak njaluk ngapura kelawan aku. Nanging aku pengen mangerteni apa awaan wanita kaijunan mlayu ana sak tengahing alas. Kaya dene kabudak kewan sing galak. Apa kaya ngono Mira? Ngaten nggih Raden Subroto. Ngantos kula menika kaliyan sak tengahing alas. Kula niki boten diponoyak-oyak kewan kang galak menika boten. Tenane ana apa Mira? Kula niki diponoyak-oyak pawongan. Menika bapak tualan kula. Ing pamripun arep ngepek bojo dhateng kula. Bapakmu kepengin ngepek bojo kelawan kok seton temen kumindak. Iki boten kira-kira anggen kula ngemotake. Nanging boten mendhok kok. Yen kaya ngono Mira jujur ayune kowe ketemu kelawan aku. Ning kene aku bakal sabar kelawan kowe. Sampeyan tukaran kula. Sawetara ning sisiku. Lamun aku bojo kelawan. Wah, semane. Saya delok saya apik kan. Apik yo. Kae tontonan sing apik. Wah, iki cara dijogeti lho gatot. Kowe iki sapa? Aku Subroto. Subroto. Putra pengayoman ana ing Purwocarita. Lah kok nganti kowe cedhak karo anakku Mirah? Kabeh mau ora jinaragan. Mirah ngrangkul kelawan aku, dheweke njaluk tulung kelawan aku lamun dioyak-oyak kelawan wong tuane kuamor. Kaporo Mirah arep dipek bojo. Pancen ora tak selaki aku bapake Kualon Mirah. Suro dento jenengku pancen sedhi aku kepengin ngepek bojo karo anakku Kualon. Bapak Surodinto. Piye? Ngene ya, Pak. Yo sing gedhe pangapurane lamun wong nom kepengin ngelirno kelawan wong tuwa. Wong tuwa kae wajibe karo anak ngayemi lan nyukupi. Kae lho ana unen-unen. Anak polah bapa kudu kepraga. Oh iya. Kudune lak kaya ngono to, Pak. Nanging beda kelawan sampean. Mirah kae pinangka anake sampean. Lah kok kepengin dipek bojo. Kuwi dudu watake menungso nanging patrape kewan. Wah, bocah kiai. Wani ngarani wong tuwa sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe. Mirah iki anakku ning anak Kualon. Ibarate anak-anak timun, cilik tak rumati gedhe ya tamplok dhewe. Kuwi yo kleru to, Pak. Baru ini gak munggomu. Lah kok cupet men nalare sampean. Wong jagat kae yo ginelar Allah. Wong wadon kae yo akeh cacahe. Ora mung Mirah Boko. Ning kaceo sak kuku ireng nak ora anakku Mirah gemok. Lamun ana sing dadi pepalange sampean, Ya bakal tak singkirake. aku sing dadi pepalange sampean, Pak. Kowe omong gua apa cung? Aku Bayar Surodinto. Nak pancen kowe ndek gembolan, ilo tak makan diajane Surodinto. Aku mung duwe pusaka. Nanging tak kira yen kowe kena pusakaku bakal tumekane pati. Jajal, Dik. Oi. Saka ngarep ora tumomo, saka mburi. Peluk. Loh. Ayo, Mira.
tetandingan kelawan aku bapak. Kae wong sekti, kae wong duweni kaluwihan. Lamun aku gak izinan tetandingan kelawan wong tuamu, tak kira aku ora bakal menang. Nanging Mira, Kados pundi Ratus? ning kene aku bakal nanting kelawanku. Apa sekirane pesagu, lamun wong tuamu kae ora bisa nyawang gebyaring jagat. Ngaten nggih Raden. Maisa sedaya kala wau saged nyebutake tumindakan pakatenipun Bapak. Kula saguh, kula boten menapa-napa. Bener ucapmu Mira. Lamun wong tuamu kae isih bisa nyawang gebyaring jagat, tak kira ora bakal mendo tumindake sing kaya ngono. Yen kaya ngono, Mira, ana ing sisiku. Yogo! Bakal tak eling. Kowe arep mlayu ning ndi, Cuk? Iki wis teko pojok, Ae kidul sithik ana sing gedhe. Kowe arep mlayu ning ndi? Aku percaya lamun kowe kuwi wong sekti. Ayo. Nanging ora mung cukup semono anggonku ngelingno kelawan bakal tak bacutno. Ngono. Yen pancen kaya ngono, iki lho adepi. Ayo. Iki mau apa, Cah? Rasane kok pedes-pedes, Pret. Wih. Iki rak gecekan beling dicampur karo sambel iki, Cah. Wih. Jagat saya peteng kaya ngene. Rasane pripat pedes, Pret. Beluh! Aku ora bisa nyawang. Kowe jebul licik kowe Broto. Angin! Najan to aku ora bisa nyawang gebyaring donya. Kowe arep mlayu nang endi? Kowe tetep bakal tak bujung. Broto! Mira! Broto!
janji ngomong marang aku sinaksan lintang rembulan jarine tresna momong kanggo aku wis ndungkat ketiga kowe ora neteki marto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya tresnaku tulus kang suci rambut joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu senajan abot jroning ati mergo aku ora iso duweni lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro nanging aku ragu mergo aku wis kepecut tresno Alhamdulillah iso ketemu kali dulur-dulur Tegal Dawa malih. Suntri Iki nek ra kleru dukuane endi ngene? ndukoh. Nek Suntri iki lak bar sesuk. Nek Saiki ning bar sesuk iya. ning Suntri kulon kono nek dina iki ning gone dukuh ndukoh Duka Tegal Dawa Galdawa ditimbali Bapak Siban kalih Ibu Sitrek. iya aja ngawur to. Lah Bu Sulaikah nek suwene ra umum mulai mikir Lah ya aku ki wedi nek salah lah ya karo ngeling-eling Pak Siban Siban karo kalih Sitrek. yo senenganmu Bu Sulaikah. Bu Julaika. Somben ya rene neh panggungnya genti madhep rono. Loh, iya piye, Pak? Ning gone Mas Toler. Mas Toler? Heeh. Loh, arep nanggap Toprak Wahyu Manggala to? Takon Cus-Anjus di mangene ora. Lho kowe iki tenanan apa ora? Ya iya wong wis di kenco-kenco ijek tapi jek suwi. Ijek suwi 2000 pira, Pak? Ya 2005 iki ya. Lho saiki iki 2025 kok 2005 piye? Iya piye? 2025. Ya ya saiki 2025. Lah iku rencanane tahun pira? Tahun 2025. Arep muni 2025 kok angel men to, Pak? Mari lorone kakean kok.
2020-25. Iya bener, Ya, 2020-25 bener. 2025. Nah, Mumpung arep nanggap. nanggap toprak Alhamdulillah. Wahyu Manggala sok bakdo mulut. Ya ora ketangi Jesuwe tetep seneng ati. Bakale lak ya iso sowan rene meneh. Wah ijeh Mergo aku paling seneng nek sowan ning Tegal Dawa. Kenapa? Iya mergo dulur-dulur Tegal Dawa iki wis kaya keluargane dhewe, Ya. kabeh wis do mengenal. Ya. Waton gelem apa saben sowan ning gone Tegal Dawa mesti nanggape ya Wahyu Manggala. Senengem iku. Iya toh ditanggap terus mesti aku seneng. Nah aku senengku ning Tegal Dawa gak perkara iku kok. Lah saiki nek seneng main ning Tegal Dawa apa, Pak? Angger ditanggap dulur-dulur Tegal Dawa. Heeh. Mulai aku mesti ngompo ban. Lho, lah banmu kenapa kok mbok kompo? Lho, ya tak atosi. Kaboten nggawa krecek, geblong, gedang. Gusti Allah, jebul perkarane kuwi to. Lah lek aku tekoe ora disambut salaman kok. Lah disambut apa? Sak kresek gemblong. Aku Lah kok malah mikir ngadai gemblong lho. lha ora dipikir piye wong-wong dulur-dulur kene iki ngerti nek seneng aku gemblong goreng. Engko nek digodhokno raja. Ya ora apa-apa kok nek Ya. diwenehi gemblong ya malah alhamdulillah. Alhamdulillah. Pancen ciri khas Tegal Dawa iki mesti sugatane lak ana gedang, Iya, ana iya. gemblong, Eh. terus ana tape. Iya, iya, iya. Mau aku ya bar mangan tape ning mburi, sugatane Pak Siban. Pasiban. Tapi sayang sithik tapene kurang legi, Pak. Saestu. Ya wis legi, enak jujur aku ya wis seneng ning kurang legi. Berarti aku iso menganalisa, iso mikir. Berarti dulur-dulur kene iki nek gawe tape kurang pengalaman, aku ya ngono. Iki terae Senen Paing. Lah ya saiki hubungane apa karo dina? Lah jarene kok kurang legi. Lah iya lho. Lah jenenge tape iki kudune nek iso lak legi to. Iya. Lah tapene kurang legi berarti wong kene gawene tape kurang pinter. Biasane dulur-dulur mriki nek gawe tape pirang dina, Bu? 6 dina, 7 dina. Kesuwen iku. Kok iso? Lho, tenan kesuwen. Jane tape nek pengen legi ora usah nunggu kok 7 dina nganti seminggu. Ora lah. Lah terus Cukup sewengi nek aku gawe mesti iso legi, Pak. kayak gula pirang-pirang ngono. Ora lah apa. Lah piye Ya carane? padha. Wene ana ragi, ora ngenteni 7 dina kok sewengi lak wis legi. Carane? Carane umpama Setu Kliwon iki engko wene ana ragi. Engko mesti minggune lak legi. Engko nek ra legi Senin ana aku. Iya paman, kemen gek tapi sesuk Setu Kliwon ae. Lah wong gawene saiki ya long saiki ngrageni no. Kowe ku kayal. Lho tenan, lah saiki buktekno nek ora percaya. Apa? Engko Setu Kliwon ke ragenana minggune mesti legi. Urung karuan. Mesti Wong urung karuan kene piye. kowe nek seminggu kadang ngurung iso ijek rada kecut-kecut piye kok. Iku kesuwen, Pak. Kok kesuwen Gawe tape rasa seminggu, sewengi ae lho wis legi. Setu Kliwon Ragenana minggune. legi. Terus dipangan Senen Paing. Asemane. Lagi tanggap. Tanteni mikire. Jadi ora usah Setu Kliwon lha saiki mbok rageni sesuke wis legi ya. Lah mula iku ora usah kesuwen. Iya. Lah nek perkara tapene babab legi cek ora karepe. Sing penting kan minggune legi. Walah sing legi iki mang sasine apa dinane. Dinane lah sing kandha tapene sapa? Oh alah nek wong kene ya pinter-pinter nyatane Pak sapa Pak Ban iki dikajat iki lain daripada yang lain lho. Kok iso lain daripada yang lain? Oh karnaval ora trimo ning kene ning Rembang. Walah Loh, jebule Pak Siban iki kejaba nekake karnaval kanggo acarane dina iki ya Iya. nekake karnaval ning Rembang Barat. Walah polisi turut-turut. Wah berarti iki arep menuju arah Galdawa nek ngono. Lho lah apa? Lho lah iya gawene Pak Siban lak ning kene to. Ning kene. Lah iya kowe kondo jare ning Rembang karnaval. Iya treno karnaval wong tra iki bodo kupat.
Lho, ora Pak Siban sing mengadakan to? Lah benjut. Mbok kon nanggap kamar alfal. Kamar pal. Mbok kon nanggap kamar pal. Karnaval. Kamar pal. Karnaval. Arak-arakan ngene lho kok. Lah iya. Kangelan ora iso muni karnaval. Lho iku. Iya nek kecepetan iso aku. Lah wong arep muni karnavale kok ngenteni suwi banget. Lah Jane ilatmu iki kenapa to, Pak? Aku kok heran. yo kakean mikir gemblongku ameh tak apakno engko ngono. Ngekek iku sak lepek gawedene ra umum. Ora perkara kuwi. Lah nyapa? Aku ngerti sebabe omonganmu kok sering bulet. Kenapa? Jajal, aku tak pengin roh sedelok ae. Wo, ya bener, Pak. Omonganmu sering ora pati cetha iki aku ngerti perkarane. Karane apa? Ah, kulit apa ilatmu kulino dicokot begenggek ya, Pak. Tan mongko iki sing nyokot mbokem. Kowe nek ngono ngenyek mbokem begegek. Nyatane ora cetha. Mosok muni karnaval ora cetha. Apa ndak diambung wedhus ning kono mang ta? Wong muni kamar naval. Ya kowe lah melok-melok. Wong muni kamar naval. Karnaval. Aku ngloroi kowe kok malah melu bulet. Wong ngloroi kamar naval. Ndelok ilate. Aku kok melu bulet toh. Lah. Walah ilateme gak lanang gak wedok mriki kulino cokot banci. Wong edan. Mosok Lah, aku kulino cokot banci. Ya mumpung isik ning dina becik sasi apik. Sasi Sawal 1 Sawal 1446 Hijriah. Hijriah. Dina sing becik iso menyambung. Silaturahmi. Kowe iki nek omong kok iso senenganmu teko sing ora-ora. Menyambung silaturahmi. Gusti Allah. Kowe iki aja sembrono lho. Kejaba wong tua-tua sing mirsani, Yo. cah cilik-cilik ya akeh. Kekadangan keraketan iki lho iki paribasane iki nyambung karo samarakat Galdawa. Masyarakat Tegal Dawa menyambung tali silaturahmi. Rohmi. Pak. Angel aku gak iso muni silaturahmi. Lho iso neh. Iya angger cepet iso iki. Lah kowe kok malah tekan sing ora-ora. Ya wong jenenge wong kekelier ya ora apa-apa. Iki do njaluk sepura. Don njaluk sepura. Karo Badan. dulur kene. Badan karo dulur-dulur kene mergo sasi-sasi wingi saurunge sowan rene akeh sing sowan rene. Mbok menawa ana salah ana keluputane awake dhewe mumpung ijeh ning sasi becik lan apik njaluk pangapura. Khususa Bapak ingkang kagungan kersa Bapak Siban matur nuwun dina iki wis ditimbali. Matur nuwun wis diwenehi makman, diwenehi jaminan. Pokoke dongake muga-muga bar duwe gawe rezekine tansaya deres kaya ilining banyu. Amin. Kanggo adik sing iki acarane sunatan nggih. Sunatan. Sing disunat adik sinten asmane? Hikam. Adik Hikam, selamat untuk adik Hikam sing baru digitan. Muga-muga pamujine dadi bocah sing mituhu apa perintahe wong tuwa, apa perintahe agama, iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Nggih muga-muga adik walilahi ilham. Ora usah kei walila to kaya takbir wae. Lah pas takbiran ya diundang terus Mas ilham iku. Dek ilham. Dek ilham muga-muga dadi Hikam, Dek Hikam. Ilham. Hikam. Ilkam. Dek Hikam. Hikam. Dek Hikam. Oh ibuke Dek Hikam sing ngagem jilbab niku nggih. Ndi? Waduh ya Allah, harep digawe wedakane. Niki lho, garwane Pak Siban Sawangen to, Pak. Oh, ijek enom, ijek ayu. Bu Sitrek. Bu Sitrek neh. Lah sapa? Arep digawe diriasi. Lah sing ngalisi sapa mang? Pantes salise, Pak. Kandel seh.
Mau do tak dandani malah apik kaya aku lho delok kaya angkrik luku. Malah rupaku kaya kombi kok. Kaya selepan jago. Lah, muga-muga Dik sing disunatke Dik Hikam sine wangil kaya angel. Hikam. Muga-muga dadi bocah sing waladun salihun ya daulah. Amin. Muntum prap agama ya soleh, ngajine ditetekno nggone ibadah, donga pamuji wong tuane apa sing dikarepno insyaallah bakal kasembatan. Amin, Amin. Allahumma. Amin ngono. Dadi Bodoh. ngiras-ngirus badan, Hah. ya ngiras-ngirus ngibur warga masyarakat Tegal Dawa. Tegal Dawa. Iki anu njaluk pangapura Pak Siban, Pak Mogol siang niki mboten saged nderek. Lho kenapa to, Pak? Gak iso melu. Lah, kenapa kok ra iso melu? Iki sing tak salahno pendarate. Lah kok iso? Kakean ngekei panganan. Jadi kewareken wetenge terus turu nglekar. Wetenge sudu. Lah ya kakean le. Niki sanak kadange panjenengane Pak Mogol delalah rawuhe mboten teng griya mriku ning rawuh griya mriki. Dadi ameh ditinggal kok ora kepenak kok besan kok masuk jengklek-jengklek didelok besane ora kepenak. Kula ingkang nyuwun pangapunten Pak Sipan nggih. Ya Pak, Nggih Pak. Sing jalukno. penting mengken dalu Mogol kon metu sewengi utoh. Jalukno sepura mergo kowe iki sing tuwa dhewe. Ya. Saiki dagelan Wahyu Manggala iki sing paling tuwa kowe lho, Pak. Iya aku ndek nge wis dirubung codot tok. Rubung codot iki kowe iki buah-buahan apa piye? Lah sing tuwa dak aku rek dirubung codot. Ya kowe sing tuwa dhewe wong kono bojone saiki enom. Iya to? iya. Saiki Dik Mogol dadi bocah enom. Aku Kowe sing wong tuwa makili. Nggih, Tapi Pak, umpama kowe tak arani tuwa ngono ya ora macem kok, Pak. kok ora macem. Lah wong rambute rong duwe mosok tuwa. Tuwa ki enom ki gak perkara rambut dhuwur. Lah perkara ndi? Ya delok kono ana sing putih ta ora. Ora ngono siji wae kok rambutmu kok ora kelar tukul iki jane kenapa? Ora ngarah tukul wong aku anggere kramas nganggo rondap. Edan niku rondap bunggo kramas. Lah obat suket iku tuku Rejoice kleru rondap. Malah ra tukul ngantek saiki, tapi pas poso aku tukul lho. Lho, Rambutku. lah kok iso? Bisa mbah kene menawa. Apa tukule nek pendak poso? Iya mergo gak enek tanggapan. Terus tak gondrong. Ora iku kaya Kaya sapa? Kaya sapa? kaya Pak Siban. Alah kowe nek mirip Pak Siban ya jauh nek kowe karo Pak Siban. Padha Wong Pak lho. Siban nek garwane ayune ngono, mbok bedakno kowe bojomu lemu. Rongos sisan. Ayu, kowe roh sebabe apa garwane Pak Siban ketok ayu wong kene ketok ayu-ayu sebabe apa? Sebabe apa? Ya nganggo skincare. Ah, ora. Saiki iki zamane skincare. Ora. Iki lho ketok ayu-ayu iki Ketok glowing. sebabe apa lho dulur-dulur. Ya perawatan. Ketok ganteng-ganteng iki sebabe apa? Lah sebabnya apa kok ketok glowing-glowing ketok gandeng-gandeng? Mergo mripatem melek. Jajal merem skincare sak mblek kok ora gak ketara. Lho iya ya. Inget nang kok lho, melek angger melek kan ketok wayu. Jajal ke merem, dunia gelap sekali. Ngono ku jenenge ya srekalan. Lha kok srekalan yo Lah iya nyata. lah kowe kok mbok padano karo Pak Siban. Lho iya. Sing tak omongke, Pak Oke. Siban garwane ayu. Ayu. Mbok bedakno karo mbokku ya jauh, lemu untune merongos. Tapi janjane nek tak pikir, Iya. sing bintu iki kowe kok, Pak. Kok aku? Kowe iki gak iso memanfaatkan keadaan. Lho kok iso? Jane kesempatan sasi poso wingi, Pak. Lah Kowe ra apa? gelem kok. Jane ngerti ngono wingi mbokku dibukakno usaha malah di duit akeh awak dhewe. Usaha apa? Mbokku untune lak merongos le, Pak. Heeh. Lah wingi umpama digawekno warung minuman no lak gathuk. Lho, lah hubungane Ana hubungane. Untune mbokku lak merongos. merongos. Ben ora nganggur, Heeh. nggo juplakan, Pak. Dadi ana manfaate umpama kowe karo aku buka warung. Iya. Nah, ora usah tuku juplakan. Langsung mbokku kon ning ngarep lawang. Mak cetak. Lho, ana manfaate. Lah iku nek tuku sing tuku mok siji loro, keri-keri rombongan Satawirawa iku sak bis iku apa ning ngarane? Pariwisata, Satawirawa. karya wisata. Iya.
Satawirawan. Lho, malah apik duit akeh. Apik wong sabes sik. Swidak wong. Ora apa-apa. Untune mbok ngalih ning patak. Lho tapi kan di duit akeh. Ha timbangane untung rongos ra enek gunane. Sing kono kene gunane sapa bocah gua. Kowe gak ro Dek Pos. Dek poso. Dek poso kene. Lho. Poso-poso wayah panenan aku nyiwa kombi gak entuk trombokem. Tak kon dadi kombi cetek. Ning pinggir gialeng malah. Oh alah ya Lagi rong cetekane wis nyetek kodhok karo yuyu. Oh alah. Oh lah ya kowe kok arep padano karo Pak Siban. Yo guys, pokoke yo padha-padha sehat selalu. Jenenge menungsa urip ki kabeh padha-padha kok, Pak. Padha-padha nggih. Derajate padha-padha sing Ya. penting siji jenenge wong urip gelemo nyambung tali silaturahmi. Amin. Nah. Spesial kagem Pak Siban, Mbak sama Nurjana. Zulaika. Zulaika. Ana lagune lho. Lagune piye? Zulaika. Iku karake sapa Gading Jet? Malah kopeni karak Lho barang. lagu Zulaika. Iku judule ora Zulaika. Lho apa? Zubaidah. Oh Zubaidah. Zubaidah. Tambal ban. Loh. Kok teko tambal ban. Lah jalukane. Kowe apa lagu tambal ban? Jalukane sing sunat iki jaluke tambal ban mang. Lagu tambal ban iki ancen sing ngetren. Lagune sing ngene kae ta tambal ban. Piye? Nadane sing ngene kae ta. Mak Na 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 na. Nenane nano. Yo. Nane nane. Nene nano nano. Heeh. Nane nane. Nane no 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 no. Neno nane nene nunu enono. Ladalah kok tekan nunu enono. Mak jedor, mak. Aku iki tukang tambal ban, Loh, Pak. ya wis mah dagel. Loh. Ya Ya gelem. Ya wis sesuk tak tukokno kompresor. Lah arep dienggo apa? Lah kowe jarine ameh nanggal ban. Iki lagu yo, Pak. Lagu tambal ban. Aku iki tukang tambal ban. Lah kowe apa lagune apa ora? Apalah. Nek apal yo ayo duit. Ayo duit untum. Nyanyi wong loro iki lho. Duit. Mosok duet kuwi. Iya. Duet iki apa rasane wit-wit ireng-ireng cilik-cilik kae to, Pak? Nek dipangan ning ilat. Nah, nek dipangan ning ilat ireng. Iku duit. Duet kok kuwi, duet iki lak sing didol sing diadai gelas, sak gelas 5.000-an kae lho. Ya Allah iku dawet. Mosok dawet kuwi. Dawet ki apa ora dienggo cah cilik-cilik wong wedok-wedok nek renang. Iku cawet. Lho, Kok cetha. lah aku trae wong jujur. Ameh mbok leh apa onde-onde. Lah kowe iki dijak nyanyi kok angel Iya, duet. Aku iki tukang tambal cawet. Kok tambal cawet? Kok cawet? Perkara rembug cawet malah keceplosan. Aku iki Pak tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Lah kowe kok ya hafal mung ngapal ya apa? Alah. Kalau sesasi utuh aku nyanyi terus aku. Layak lah apa lagu iki. Lah, aku wis nyanyi ning TikTok kok mbok padang. Aku iki Pak tukang tambal ban. Iya. Loh, kok iya baleni? Baleni sing keri sapa kok mbok kon baleni? Kok sing kari sapa baleni kok hafal? Oh, iya. Aku iki Pak tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan Golek kaya Pak duit sing halal. iya Lah dalah kok iso. waton Terus, waton cukup gawe sandang lan pangan mak jedor Urung iku. aku seneng mak jedor Aku iki Pak tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. nasib apik duwe kantongan Terus? wayah apes wetengku kluruk kloncongan Iya, ning lagu kita rasa-rasanya ya penak tenan. aja rasane langsung nggo ae
Sik apa? Lagu ki umpama dienggo ndongakno sing digaweno lah ya iso kok, Pak. Mosok. Tenan lho umpama digenti lirike lah iso. Nggih. Jajal ya. Iya. Dino iki rame ning ngene. Lho, cocok ah? Pak Sikapiban. Siapa? Pak Siban. Pak Siban. Kok Pak Sapiban? Rumasamu Brahma apa? Lali aku. Dino iki rame ning ngene. Iya. Bapak Siban iku sing duwe gawe. Cocok ra? Iya. Nek gawene nyunatke putrane. Cocok ah? Iya. Didongakno muga-muga akeh rejekine. Iso ah? Papatang padha. Iso iki nggo ndongakno. Aku ya iso ndongakno. Aja jalan. Garwane Pak Siban jenenge Bu Subaidah. Terus ketoke kok ya iso tenan iki. Rupane ayu tak sawang ketok semimplak. Iso ae ya Aku Allah. tahu ngerti nek turu aplah-aplah. Kok iso aplah-aplah iki critane piye, Pak? Pak ya Allah. Ayo diingetno sik. Aku mbayangno nek turu aplah-aplah terus kaya apa ya Allah. Aja muni ngono, aku tau ape mati perkara turu karo mbok mate. Lho, lah kene. Lah aku turu ra adep-adepan karo mbok, oyok-oyokan. Oh, mbok, angger aku nyorot ngono ku mbok nyorot. Mbok kan merongos aku bareng mau welek ku. Lho. Malah kaya ameh dicaplok boyo aku. Bareng pekakah. Muga-muga entuk barokah. Amin. Ya darene, Dek. Iki wong ngopeni wong buah bareng. Iku lho, sunane Dek Ilham. Sunane tambal ban. Apa kowe? Ya arep njaluk. Aku ngene iki lho, engko nek njaluk foto ya. Aku biasa cacah ngene iki mrene njaluk foto. Aku mangameh dipoto Mbah Mudin jare ameh digedhekno nggo sampul Yasin. Oh, layak arep dienggo sampul Yasin. Aku iso terkenal dunia dan akhirat aku. Lah menawa ngerti ya nek nyawang sampean iki wajahnya menawa kaya huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah Kaya Ali Bakta kowe. Aku kaya bak mandi. Iku jalukane iku. Sunane ora ketang sithik didikeki Tambal ban. tambal ban. Langsung tanjake tambal ban. Mak jedor, dor. Ban pecah, Ono. pecah maneh. Ono. WM Audio. Jos. Apa kuwi syutinge? Production. RHS Jaman. Production. Jaman di men. Oh, jaman mbok pecat. Ade lah nek iya nyuting ade lah asmane. Ndek ngomong aku wek. Bareng tak nekno video syuting RHS. Gak, Mat Pro. RHS Production. Ora ngono aku jane heran kok. Wong sakmene kae kabeh mang do guyu kabeh lho. Sing ketok susah iki siji enek. Mbahku sing semlendian wit klopo iki mau kok merengut to, Mbah. Ndekne iki mbatin. Batin apa, Mbah? Klopo kok ditaleni ngene ambekane gak sesek piye ngono mlane ndek. Tak inget ket mau ora gembira belas. Sing gembira Mbah nggih, tak dongake panjang umur sehat. Wis pokoke awet tuwa, Mbah. Awet nom. Lho wis tuwa kok. Oh Awet iya. tuwa. Ah iya, ya sik kita nyanyi tambal ban. Tambal ban. RHS Production. Jaman lo. Aku iki tukang tambal
sing njaluk tambal ban wis dituruti. Iki ana pamundutan maneh. Apa? Kalah weton. Menang kelon. Kok iso menang kelon iki lho? Lah wetone kalah long dikeloni dhisik nek aku. Disawer 40.000 matur sembah nuwun. Disawer karo dulur wedok 40.000. Bu Selika ndaran kepengin dicita-cita nyawer dagelan cah. Dene ribet aja njaluk saweran dosa. Tenane. Dagelan wis dibayar wis nganu njaluk saweran dosa. Dadi dosa ya. Dosa dagelan njaluk saweran iki dosa. Saya dosa nek sing ndungu gak nyawer. Iku jenenge ya padha wae. Santai bro, nanti tak ke situ. Yuk kalah weton yuk. Nggih. Dudu klambi anyar sing ning iki lagune apa ya? Nek di demo ibu-ibu. Oh jalukane kalah weton kok mbok wenehi pamer bojo. Lah perkara apa mergo dipamerno bojone kalah wetone terus takok man paman sing guyang kadal. Ya jabut dari konane. Terae cah musik iki matane. Ayo. Ngopo wak dhewe mbiyen kepetho yen akhire ati iki sing diremo kabeh iku ora sing tak celuk jare wong tuamu wetone ora ketok spesial ada kalah weton menang kelon. Dik. Wis tak omongi, Dik. Satuanku 3, satuanmu 8, 11 iku dibadhok Bathara Kala ya, Dik. Oh. Sonako Sepro musiknya Indonesia. Sayang sadom berjuang ati wes nyaman rasito sejodo satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu ditung ra ketemu apa sanggane wong tua ora marengke kok koyo ngene nasib sing tak rasake
buah lagu. Dua buah lagu wis diaturi. Yo. Mengko dalu lanjutke. Iki ayo do nutuke lakon. Monggo. Monggo. Gelem. Pek bojo. Lho yo no. Lah kowe lho bocah wedok ayu. Menik-menik. Lah kok ning alas ki ngopo kowe iki lho? Ki arep iwak tapi lunga ning pasar. Termane sik digelem dadi bojomu ki ya sapa? Rupamu wis ala. Gawean dandang kecu. Nah iki ra rupaku ala. Mengko yen aku iki dadi bojomu, aku mlebu salon mesti ganteng. Mau wis aku mau kok pek bojo. Ngono. Ora gelem tenan kowe. Mau. Nan. Apik ngopo kowe? Nek kowe ora gelem dadi bojoku, Ning ning kene aku ya iso ngrasakno karo kowe. Ora apa-apa kowe ora gelem karo aku. Kowe arep njaluk tulung karo sapa? Ning kene isine mung aku karo kowe. Ngono Kang, sake aku yo. Lah iya, mulane nek kowe kuwi gelem dadi bojoku, ora bakal tak prawoso. Mopo aku. Arep nang ndi? Aku arep mlayu. Mlayu. Ndang mlayu ake. Yo minggir aku edaran. Arep mulai ora iso mulai. Arep mulai. Kena. Kowe mbok bacote nggo mlaku. Ning aku enek sithik. Ya apa? Wene kelon. Mlayu ose banter wene menik. Ning kene bakal kena kowe. Jari kamu rapet ngono. Layumu kaya dening pikoyak kewan sing iki opo pancen mau ana pengamuke kewan opo kowe oyak-oyak macan sing galak kae Dadi kewan sing oyak kono. banjur sing oyak kowe Oyak-oyak menungso. Menungso kuwi dadi brandal. oh dadi tenane kowe bakal diprawoso lawan brandal mau Nggih. opo sekirane isih ngoyak lawan kowe Asik. yen ngono kowe ning buriku bakal tak Arep diapake kok terus ndopro. Lah ndopro kaya pitik kowe iki lho. Lah wedi. Hei. Jenengmu lho sapa? Aku pengen takon jenengmu tok. Engko. Cantika Kentapri. Jenengmu apik lah. Lah iya. Pas karo pawakanmu. durujik sedulur Ya apa? kok ngoyak-ngoyak bocah wadon iki sapa sak kenane Gak ludro aku. gak ludro Sapa kowe? Parijata putra ana ing Purwacarita Parijata Purwacarita negaramu. Iki apa? lan bedane aku uga kalebu putra pengayoman saha keraton Purwacarita aku kang aran Suwil Yo kene wis nyegat lan lakuku bojo nglawan bocah wadon kae. mergo patrap lan tumindakmu gak seru Gak serobi. coba to tiwawas dedek piadekmu gede dhuwur
Nanging emane, Emane kowe sok seneng meksa kelawan batine liya. jeneng wong lanang. Yen durung kelakon apa sing dadi karepane, iki kudu dipeksa najan kelakon. Najan ku salah. Lho iya no. Ngono. Salahe bocah wadon kae tapek bojomu. Sarene sing kok anggap salah kuwi njaluk tulung kelawan aku. Aku wajib marani tulung. Serep nyawamu, Mas. Ora apa-apa. Senajan kowe tetulung kelawan bocah wadon kene. Ning papan kene aku kudu bisa duweni bocah wadon kae. Yen kowe bacut ora sapa-sapa sing dadi kepala. Nah, Jawab kelawan. oi. Start. Jam. Sekare mati kok ya sekarat ngono. Sakmenae jenengmu kuwi sapa? Kula kentantri. Bocah saka ngendi? Saking Candi Penataran. Candi Penataran. Yen kowe saka Candi Penataran, mesti wae kowe tepung lan sawun kelawan resi utawa paranpara kang mapan ana ing Candi Penataran, Bapak Resi Pampuka. Bubur si Pampuka. Heeh. Wala, Den. Niku wong tuane kula. Iki malah kaporo wong tuamu dhewe. Nggih. Lho panjenengan kok omah ngertosi wong tuane kula niku? Tenane lagi wae aku kautus kalian Kanjeng Rama. Supaya tinemu kelawan wong tuamu mergo ana bab sing mengkone bakal tak rembug kelawan wong tuamu, aku mau pengen jaluk sapitulungane wong tuamu. Ngaten. Lah, sejatine sampean niku sinten? Putra ana ing Purwacarita. Oh, nggih nggih nggih. Tenane. Kowe gamblang wae, ayo. Bebarengan ana ing rompokmu, sisan gawe aku lawan wong tua. Ayo, ayo. Kowe kok nggawa tamu sak pirang-pirang iki bagus-bagus iki saka ngendi? Saking pundi wau, Den? Kulo saking kraton Purwacarita. Saking Purwacarita. Paring asma sinten? Kulo pun kasesilih Raden Suwe. Kula Parijoko, putra saking negari Purwacarita. Lajeng wonten wigatosipun menapa? Menapa leres panjenengan ingkang nami Bapa Sampaka? Leres. Mas dapur kaprasengya gitu. Tebih saking kraton Purwacarita ngantos minggah wonten ing pertapan Candi Penataran. Nggih. Kula namung badhe kepanggih panjenengan, wigatosipun kula namung nyuwun bebantu panjenengan. Jalaran kadang kula ingkang nami Rara Genjang. Awas saking kepucuk tembung Sudarma kula. Sak temah kawujudanipun dados pasuko ingkang ageng lan gegilan sanget. Lajeng Kesulipun Kanjeng Rama panjenengan kula dherekaken minggah wonten ing Purwacarita pusadani kalian kadang. oh mekaten iki menawi ngaten monggo Monggo sesarengan. Kang Mas. Lho. Kang Mas. Mira, Nggih kula iki. ana apa nek Kula nyuwun sabiyantu panjenengan. perkarane apa yo? Bapak kula Bapak Suradena sakmenika gasmu tumindakipun. Gas. Ki arep lepek bojo dhateng kula ya. Lho yen ngono aku ora kapusan. Iki bener dipun apusi. Lah iku Satrio bagus sapa? Menika Raden Sugro. Menika kadang kula kapernah Leres. Menawi sampun gelem kersanipun panjenengan boyo ki kula wonten ing Purwacarita nggih nyuwun. Monggo kula kanthi sesarengan. Ngaten-ngaten Pak. Derengipun kula kaboyong wonten
nyuwun tulung kali panjenengan. Berkas menapa? Nggih murid kula sing kurang ajar niku. Surat dento kala wau. Nggih, menawi mboten kula sirnakaken malah bebayani mangke. Lajeng kados pundi sarananipun? Carane gampil. Wong niku murid kula. Nih, lho, Riko nih. kowe bakal tak gaweke panggung. Nggih. Mengko bapakmu undangan. Ning sak mburine, sak ngarepmu iki bakal tak gaweke loangan. Damel loangan. Oh ngaten ngaten nggih. Monggo kawiwitan. Kaya suarane anak Mira. Mira! Kowe ning endi Cuk? Loh. Suaramu kok papan kono. Bapak tak merah kowe. Kok wedi iki ana apa? Suarane kok papan iki. Yo, Dok. Kowe bakal tak tulungi, Dok. Dok. Kula tegakaken murid kula niku. Lah sakniki guru. Cekap monggo ingkang tumuju wonten ing Monggo kegancangan tujuh wonten ora. Monggo. Oh, Sang Prabu. Menapa leres ingkang kula menika dados sapa ingkang Nggih, lamun iku wujudipun. misaken sang Pramila kula boten sabar. Kula kanthi ngriki supados pikantuk tangga kersanipun saged badhar kados duwing. Oh, ngaten. Monggo kula nyuwun sabiyantu panjenengan donga kelawan Gusti Kang Agung. Oh alah. Yer. Yo sing gedhe pangapuramu mergo keladuk tembunge Rama nganti nyabda seliramu malih wujud dadi taksaka. Dados menapa lho Rama? Sedaya menika ingkang lepat ingkang Nah iki kadang-kadangmu keng Upadi Wisada minangka ngusadani sliramu supaya badhar bali wujud kaya mau-maune. Lho. Lah kae sapa? Menika Mira, Romo. Mira. Boten jinarakan kula niki pinanggi kalih Mira. Malah kapara Mira saged nuju kana wonten salebetipun manah kula. Kula niki tresna dhumateng Mira. Wis matur Kaya gelem. kula dipun. Ya wis, yen pancen kaya ngono, sok yen ana dina keng becik bakal diresmeni. Matur suwun sanget, Romo. Lah anak kula niki terus pundi? Lah kenapa? Piye to, Nduk? Napa to, Pak? Lah kok gandeng renteng Menika wonten kalih priya. Bagus kae. Ingkang kepenginaken ken tantri nanging kantun ken tantri milih sing pundi. Lah niki nek kon milih. Pilih kabeh ya ora apa-apa. Matur aja pilih kasih ae. Nggih, yen batin kula menika condong kalian Kang Mas Parijoto. Ya ngono. Sabar Sabar ya. ya. Yai sabar Yai. Lho, kowe sing cilik dhewe ngenteni sok nek ana tekanan meneh. Kados mekaten. Alhamdulillah, ngaten Bapak. Sak mangke sampun ical sukertaning negari wonten ing Purwacarita. Mugi sengkalane sampun sirna, sengkalane sampun ical. Amin. Mugi sengkala dina sasi taun wingi kolak balak saged balik utawi lebur ing dinten menika. Amin.
Mugi saged nuwuhaken karahayon lan keselamatan. Amin. Mugi saged tumus dhateng ingkang kagungan kersa. Amin. Sabibaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Sarta cepak rejekinipun. Amin. Pawiyatan sampun paripurna.